Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya be aku kowe malah dosa ku kiai latihan yo ngene iku. Maksudnya piye, Gus? Lah mangsamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu. Nak ayu nafsu dadi dekne merem nak rawang ayu tok, nak rawang elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira-kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe nak delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Ngono ya. Imam Syafi'i saking alim ono sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon. Kula hafal takbir niku karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi thairon, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Muridnya yo pinter ono sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Liwat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misale zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos? Kayak biasa ngukuri, Bro. Lho gak iki wis inna muhala stasi minal haq, barang hak ora usah. Pira-pira umum. Kuwi berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho, Mas. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang senti lho, kan agak ngukur lho. Dia itu gayanya sok khusyuk. Biro sih, kan agak mentolong. Biro sih, pirang senti. Lah iku kan uyah ku cair lewat dalane uyah apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalan uyah ono sisa-sisa uyah sebab suci ini kan pucuke tok. Kira-kira najis to? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah iya terus dibantah muridé, laukanal maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya atau melewati barang. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk. Ya tapi ya seneng, roh muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama modeli dhisik ya ngamuk terus, seneng ya terus. Tapi ngamuk sik menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng roh muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudrah ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa damil labanan khalisan sa'iqal lisyaribi. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ya dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya liwat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ki ora usah kecangkeman. Murid nggih ngono. Artinya kan nyata coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono? Ya kok apa kuwasa? Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia kuto negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngene iku. Mimbeni farsiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Mergo syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki dihormati ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang kowe kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh dibanding. Bareng kowe kancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam templek kowe malah hasud. Donya ora mesti kabeh. Mereka butuh pengelolaan pikiran. Mulai seperti yang qalibal qulub sabit qalbi ala dini.
Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya be aku malah dosa ku kiai latihan yo ngono iku. Maksudnya piye, Gus? Lah mangsamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu. Nak ayu nafsu dadi dekne merem nak rawang ayu tok, nak rawang elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira-kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa, dadi kowe nak delok wong ayu dosane syahwat, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ki nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Dene tanglet kulo, Gus jenengan biasa kancanan Gus-gus gede. Kulo kan ya akrab ya Gus-gus gede. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kulo niku. Tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe takok apa yo ngandani ta? Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku cangkeman. Nah yo ngandani tak kandhani. Ndek nang greswana aku yo mek cah dalem ya. Cah dalem wis wireng gludu wis pokoke. Tukang gawano tase kadang yo nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini Gus, pokoke wong cilik terus ben ati kula halus. Halus sapa ke kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah, wis kliwat tau. Jadi kita ini tetap dedoso. Misalnya aku kancanan Mustafa terus, jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nah, aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Nah, nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane nglolati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir, Mas. Aku ora tau nyeleksi wong. Buan kok sampe dikirimno pangeran kenal jenenge kenal ora ya wis terserah pengen. Makom kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi ki penting jenenge ngaji, mergo donya iku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri ku wong top utawa pejabat, dadekne kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh dadekne kowe kepengin ngamal. Dadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa endi? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma. Saiki mental toma ambek mental ngamal apa endi? Ngamal. Tapi nek kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati suwe-suwe hasud. Hasud ku yo lek sampe takdir wae. Aja buka bersama ya melo. Bar mangan warak mulai. Tapi ora usah toma. Ngombar mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma. Nek kesimpulan, lho buka bersama tok terus. Nganti takok-takokan iki liyane. Lah kok ngene tok. Lah bener. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Padha sing muni kowe lho. Saya juga di sepura pangeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pangeran ora usah mbok warai. Karena tadi ngelola hati ku gak. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang tamu banyak, sing ngaturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami template akeh terus yang memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Hamid. Karena memang beliau masih misanan sama bapak saya, misanan sama bapak saya. Mungkin saya aja menangi tapi saya ada paham, menangi tapi saya ada paham. Jadi sama bapak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasyafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak, duit akeh. Jadi Muhammad cuma ada 3 slot. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Toman itu. Jadi ini dibully ngono wis wong hasud, dene wis tenang ae. Terus kon gawa banyu sak gelas penuh. Monggo mlampah-mlampah bae kula, tapi syaratnya gelas niki jenengan beto ora oleh kocak. Jadi numpak Mercy nggo gelas bek ora oleh kocak. Dadi hati banget dijak mubeng alun-alun. Bareng bar apa? Penak numpak Mercy kok. Mboten penak mergi jego.
Terjadi Pak Hamid, podo, aku pang parak pangeran, itu ya jogo parakku pangeran, orang jogo duwe, masamu penak tapi. Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhul billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh, jari ini. Tapi aku serak kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Kamu mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra ini Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bareng ning Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling neh. Paham Mas? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran itu raiso digeneralkan secara masif. So wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Baqir. Masih cucunya Kanjeng Nabi beberapa. Ja'far Shadiq bin Muhammad Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu keenam. Masyhur di sini Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival bedo jago bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq. Itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kan? Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwali sahabat, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab, 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro an-nadzam bazina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahadah fi zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mane dora mateni gede tenan dosane. Pemane mateni Imam Mustofa, oh tambah gede. Pemane sing jenggoter sing khusuk tambah gede. Pokoknya sesuai wae. Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan.
Nah, ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i. Sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis. Tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh misalnya Pak Budi Pak Mustafa dagangan telur ayam, apa wakbar buji. Pak pemangan izin berkobarnya ke apa? Ndok tuh lewat dubur. Paham? Lu repot kabeh no. Nah tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin ini contohnya itu Bakorud biasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekali neng kuno-kuno giling tebu, giling gabah nggak berapa? Sapi utawi apa lah konto dimuter, no? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyo yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyo ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Burki niku ulama tok ngamuk dene. Ayo takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Niku mboten takok. Orang kalau ulama-ulama sing bergiling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amalun. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udayilu, utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa? Meksi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia meksinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah, sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang sudah dialiran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontokno apa? Singkat padahal kan misalnya lewat bejuan gini kan mesti ono bekasnya teletong, bekasnya najis, ono misalnya kayak pecahan-pecahan nak diri kadang kan ya nyiprat-nyiprat teng putih. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Zailun. Jabe kanjeng Nabi enteng. Yutahhiruhu ma ba'da. Ya sanggep ae kok suci. Jadi yang bar kena najis kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas. Begitulah amalun. Akhirnya sudah enggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti mutan najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ayo masjid sing ora ping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis ngasil cingkrang lah. Mergo wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sareng tok apa nganti tok klambi ngisor. Kira-kira wae. Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak mlaku cepat iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sareng tok. Lah kira-kira ratan itu suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu bener, senajan to ora kok ilmu. Nah ini alhamdulillah dablek ana bener. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidik-sidik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da apa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi
Mutahhir itu ada dua. Hanya kalau diarah tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan fikih. Saya itu ulama kabeh melok tasawuf ambek thariqah. Pokoke sing ngaji swarga. Pokoke senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok. Kula melok partai sing tarhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nak melok fikih kon, melok partai fikih. Karuan hadise mayuritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti fikih. Jelas hadise mayuritillah bi khairan faqihu fiddin. Firman tenan. Ini contoh kias. Mutahhir, sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da, yutahhiruhu ma ba'da. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasane apa ning hadis-hadis? Mansu jika. Jadi kena nak wudu ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disolder ya ora ngono maksudnya. Ora ngono contone ora ngono. Iku ya haram doror dan bahaya iki. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya. Ngawur itu rusak gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan, wong narukan, wong diwela. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tletong itu ora jawab wis. Enggak kan? Wong ngono ae jawab ae. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik? Disangke ya. Pengacara oke. Jadi rapat itu dipengen. Tapi dia ngaji ya rada wedi. Tapi ya rada ngono. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu gini Pak, kalau bangun masjid itu sampai kalau di MUN itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan nggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin, apa? Taskhin dibakar dengan api, sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan mak, turab, api. Tapi ojo go wudu lho ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Ngono ana wong kangelan tayamum, kangelan banyu terus. Wudune kok. Ojo orang ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas, itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Itu dalam Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya mazhabul arba. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang lah. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nara ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku kak sampean aku boto tenang to. Tenang. Wis roh ngaji iki. Iku berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya muga-muga dadi abdul wae. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan apa meneh abdul ghadab. Sampai mlebu ayat apa araita manit takhudha
ilahahu hawa. Sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan enggak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al-khamisa wal isyrun iku analian karamahu wajah. Ya. La yazalu dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'atu asyhur. La yazalu raging sing bisir apa dinu agama wa dunya lan dunya qaimaini berdiri karo. Maksudnya normal karo ini zahira ini tegese menang karo. Madamat selagi neja ana apa arba'atu asyhur apa pira-pira perkara. Pama mengotimak masdariyah dzurfiyatun kan jadi dzarab. Dama tidak tamun tam dimana bagian. Tetamu rasa khabar. Siji madamal afniya ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagi ini jek ana sapa al afniya pira-pira sugih la yabkhuluna ora medhit sapa afniya bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa afniya. Donya iki jek apik selagi nung sugih ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa afniya min ita isaidi sange kei wong sing njaluk mimma atau muwa sange barang sing dene dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sapa afniya al wajibah ing barang wajib alih ing atase afniya. Iki belum zakat. Wa madamalan selagi ne jek ana sapa ulama iku yak malu nami selagi ne ulama yang nglakoni sing dingerteni minal amri wa nahi. Ulama e jek waras, dadi sing sugih ora medhit, ulama e jek waras. Jek nglakoni ilmune jek waras. Terus wa madamalan selagi ne jek sapa juala pira-pira sing bodho la istakbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu sangi barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi wis bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Enggak lah, ora partai politik kok. Tapi tebar pesona nebari sapa. Telu iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniuna lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sanging belajar perkara lam ya alamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu iki. Ana kabeh wis lengkap. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki kabeh. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak diuna ora dol sapa fuqara akhirate fuqara di dunia. Wong kusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegaweane merbot masjid, mulang ikra qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngekek? Ngekek ini jenenge ora fuqara sing layak diuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jelas akeh sing ora lulus. Usuke ngono bareng milih berdasar amroh. Kok do pinter do ngerti. Ngerti kemungkinan loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinan iku loro, nek ora nglakoni yo penelitian. Muga-muga penelitian. Tapi kata ora. Ya jadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir itu fuqara itu kadang maknane wong fikir ora di dhuwit, kadang maknane wong tasawuf. Jadi tengah adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugihlah nek ape dadi wali iku dilatih fikir. Napa? Nah kowe kan fikir asli, jadi wali cepet mergo ora usah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Fikire wong Indonesia rata-rata kan mulai baik begitu. Zaman londo wis fikir, dadi anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Dadi sik bae sawah sak hektar. Anake 5 wis dadi per 5 kan? Anake 5 di anak 5-an bagi selawe. Taqabbala wa minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi nejek sapa fuqara biro-biro fikir wilayah diuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Maksudnya mau diminta dunya akhirate dit. Lha masjid itu gon khusuk go eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Nah misalnya masjid apik terus wong laring pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir. Nah, timbang masjid apik sing dilingira Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing nah, ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangani oleh siapa menelingi iku Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Rasa mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa. Tapi ora usah njaluk. Nek dikai ditampa. Wae adate ulama riyen ngoten nek dikai ditampa ora usah napa.
Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Aku kan mau cerita ada ulama. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama. Ya wis aku ya wis. Jadi kula nu kalah terus sampean. Bantai wae. Murid ada beling ini. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim dadi kowe enak bantah-bantahan niku enak seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ono sing takok, "Lau kana al-mani fi nafsihi tahiran, la kana fi majrahu ma yunajjisu." Seru dadi apa? Padha alime. Imam Syafi'i yo ora apa-apa, iku nunjukno kudrahe pangeran. Mergo pangeran dawuh mbeni farsi wa damil labanan kholisan saigol di syarifin itu wah enak debat orang kok musuh kue ini. Kalau belakang nggak dari panitia masjid terus api-api, timbang gue dol gue pilihan-pilihan ini, gimana fitnah? Lah nak ngono piye Gus? Zaman akhir ra ngono piye? Lah kene jare tak kok dijawab balik lho, bocah kok. Ada orang tak takok, ini malah mangkelno aku aneh-aneh. Wis piye tapi dibantu yo piye? Serabakat ulama no. Ora bakat ulama piye yo di dunia akhirat ora dong panjenengan. Roe penampilan roe syukur. Nek cara ulama ro masjid kok ana wong sujud nangis iku hebat. Nek cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa sing kok coba kristal. Nek ulama ro ngono nangis termasuk alamat kiamat nek masjid dibangun nek cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono jur awani padahal iku hadis sesuk. Ya alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo dorawan ngomong kan? Padahal do krungu gak hadis iki, sing ngaji iki krungu to. Jawab krungu to. Tapi bebo. Ora krungu sing kok ten muni ngono. Pemene sing ora. Tapi semoga zaman akhir ben. Pokoke kula ngerti, mulane kula mboten ate pengurus tambah. Masjid yang wapi-wapi yang daerah kulon pengurusnya udah ngaji kulon. Tapi yang bab itu ranut dulu. Ya dia jujur, pokoknya kalau ibu, wong alim tak anut jenengan, kecuali fatwa bab itu. Tapi yang mendingin, aku ngerti tak berapa kalah, ngerapat aku lama. Isproye pengadusi. Zaman Ibnu Taimiyah mun kangelan ngadusi. Terus zaman sekarang kitab sinten subhanallah. Hujjatullah alal alamin ini mun bingung ngadusi. Padahal kitabmu termasuk kitab Hindu. Sa'alime Sayyid sing aran sebut surat Sayyid Ali bin Muhammad mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan itu dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetep alamat kiamat. Ya ulama dhisik ngendikan ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja. Kowe rido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid apik lapangan tenis, terus apik lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetap kita senang masjid tuwe. Tapi ya ben tetap alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki, wale dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali wis do nyerah. Pemene era kula tambah nyerah. Lan kula nu wis ngomong ngono wae tapi ora kepen dinus ngomong ngono. Tapi kadang ono santriku sing tersiksa. Terus kula kok tersiksa kuwi pengurus takmir masyarakat tuh pilih ngeter-ngeter kok iling ngaji di jenengan aneh-aneh rasa iling ngaji kuam. Neng bab iku kayak kapopokan. Aku ya serana potong amrah. Terus aku jerok-jerok nangis pokoknya kita ngomong ngono ae. Wa madamalan selagi ini cek sopal fuqara pro-pro fakir wilayah diuna ora adil sapa fuqara akhirat tahun bidun ya. Madamus lagi ini ora ono sapa wong akeh fuqara iku layak tuku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama di ahli dunia mesti minta dunia. Jadi cagake agama mek dunia papat. Wong sugih lumo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adol,